Para situ, aku jalan-jalan di jalan lingkar kono iki mang. Lah ketemu suwak tuku sate. Tuku sate. Rawani nak. Lah kok rawani apa? Ning ngono blang tulisane kok sate 200 meter. Lha iki koyo mangan nang liwat. Sate 200 meter iku bocah gobloke ngono. Gene, sing diarani sate 200 meter iku ora dawane, Dik. Lah terus jarake ning ngarep kono iku 200 meter bakul sate. Ora iso sate 200 meter ngono tok. Bocah goblok ngene. Lah kene. Yo ora ngetok. Lah maksude. Lho, berarti wah iki jebule polisi kecobur. Lah kok kandhang kok. Lah kok iso polisi dhuwur-dhuwur. Ning kono ana tulisane. Polisi 500 meter. Lah lambemu kok kandhane kok. Goblok meneh. Lah goblok apa? Polisi 500 meter ora dhuwur 500 meter ya ora. Lho, kantor polisi 500 lagi ngono lho. Jalan 500 meter ke kantor polisi. Lah tulisannya polisi 500 meter. Berarti sing masane 200 meter ya polisi 500 meter. Lah iya iku mang lambemu koyo iki ngene. Oh, langsung ngene aku tau ngene kakakku keri iki. Lambemu enggak cuk. Piye? Iki warga masyarakat iki sing nembe budi nembe rawuh. Nembe rawuh yo disambut. Yo disambut kan dengan lagu. Lho kowe ngece lek perkara lagu Dik. Pangananku bendina. Lho ngece kok piye kowe? Lah nek perkara nyanyi-nyanyi lho pangananku ah. Bisa nyanyi kowe. Lho mbok anggap sik. Mas Atra Mas, berani Mas. Ayo. Sabate kowe njaluk apa? Lho digawe lagu sing Jawa-Jawa wae. Lho siapa? Nek aja lagu Cina, lagu Inggris. Bisa lho tak entekno pokoke ya. Jawa ae gampang. Lah cete putih Dik. Kowe ngekir kumbaan. Nanti keboke sapi. Lagu sing piye? Dayo teko ngerti Mas. Lho lagu lawas lagu cah cilik-cilik jaman sekolah ku yo paham. Digarap versi kok. Lho siapa? Ya wis ana Mas. Cek. Iku lagune sing piye? Udramane yo. Cek. Ayo tak lageni jalo piye? Lah kene sing ketoprak ora gaya teko. Atuh yo. Kok iso? Iki lagu yo Mas. Enak ta piye? Piye? Dane wis teko. Wah, gelang kloso kowe lho. Ngono. Ayo ya. Ayo. Mas. Gelang kloso. Iya. Kula nuwun. Gelang kloso. Ngomongane piye? Piye? Kula nuwun. Monggo. Lah dia arek gelang kloso. Pas daya teko. Lah oke. Bleke Mas bilang ayo. Ayo Mas. Lah ndi? Masuk. Monggo gak teko. Lah kloso. Klosone dah. Mobong ae suwet. Lah piye lah? Klosone bedah. Lah ya kloso bedah nek serangan golek diobong nyepet-nyepeti moto. Ora kok jare iso nyanyi. Lah terus piye? Klosone bedah tambal jadah. Jadah ki badok enak kok ditambahno kloso. Lagune ngono. Lagune ngono. Lagune ngono. Ya ayo. Kula nuwun. Monggo. Gayo teko. Gelang kloso. Klosone bedah. Tambal jadah. Jadahe mlebu. Gawe jatah mambu. Iku dene jubel ta ora? Lah piye? Lagune jadahe mambu. Terus. Kira kok? Lah terus. Iku dene takok jadahe mambu pakakno asu lho. Lah kek dhewe mangan jadah ora? Yo moh. Lah kok moh? Yo moh. Kowe gelem lho berarti kowe. Iya, pakakno asu yo. Ayo. Kula nuwun. Monggo. Piye lah Dik? Jare kon pakak masu. Lah kok sampeyan teko mbok pakak masu. Lah ki mang ngomong piye? Pas dadae manggung pisan ora ngono.
Pas jatai rambut tapi Mas ngomong ngaji udah paham. Lah iya kok mati disuruh mati dicari cacet. Ya Allah, asune haram yo, Mas. Dilarang agama kanggo tanggul. Wis ora usah perkara nyanyi aku kok gak iso aku. Sing aku ngeluh kok ape nyanyi barang aku ngenteni pamit lho. Yo tak mbok ora dutan. Oh, gak aku apa golek gawe belah biasane Pak